Oke, boleh kita sepil carane grafting buah delima iki. Sing tak grafting iki buah delima biji lunak. Lah aku njaluk koncoku lah terus iki ya batang bawahe tak potong ngene iki nganggo gunting dahan. Nah ya ngene iki ya sorry iki guntinge ora landhep tapi isih kena digunakne. Nah iki entrese lah aku njaluk koncoku. Entres iki biji lunak kae ya dadi sing wabang isine iso dipangan. Nah lek nyayat ngene iki dadi kudu rata ya, nek ora rata engko ora bakalan dadi. Terus nek wis ngono, batang bawahe disayat ngene iki, terus dipotong kulite, bar kuwi terus entrese mau ditempelne kene. Nek entres iki engko wis ditempelne kene, wis rapi kaya ngene iki, wis renek rongga, nah kudu renek ronggane ya. Terus kuwi terus ditaleni. Taleni nganggo plastik grafting. Plastik grafting iki ora kudu kaya ngene ya, Bro. Iso nganggo plastik es, utawa plastik bening liyane ora apa-apa. Wah, iki malah tugel tapi cik iso disambung meneh. Nah, iki kudune tekan dhuwur. Nek wis ngene iki terus siset, selene nggon panasan engko dinteni sesase insyaallah wis tuwuh tunase.